ndak mimik dhisik, Mas. Iki wis mimik apa udang? Wis mik neh apa udang? Yo mik neh. Pokoknya ngene, Geng. Pokoknya lek sing nyanyi wedok penak, tapi lek sing nyanyi lanang soro. Lek sing nyanyi wedok mesti tawani mie ya sampean. Mas aku lek peh kono duwe mie tawa-tawa. Lah kan iki minum air putih, Pak. Batinku ngene, aku kan mang neng kene karo neng kono ora ditawan-tawani mie. Ngono lho. Bar iki tak tawani sampean. Tenan lho ya. Setepan di Pak Sutres. Dalam Dik Vita. Emang kan wis goyangannya wis ngene-ngene. Terus? Iki genting ngene-ngene. Oh, kuwi apa kuwi? Dance Brazil. Oh, goyang Brasil. Iya. Aku demen. Ayo Mas. Ayo malu-malu bisa. Sah bocah, goyang Brasil iki sing tak sukai lho. Ngene kan lho. Ngene-ngene ya Mas. Ayo jajar bareng-bareng ya. Yo jajar-jajar neh bocah-bocah. Ayo Mas. Awake dhewe kok bare jam 4. Ayo karo sampean bareng. Iki bareng lek kok garap ngene kok jam 4 tenan lho. Alah, sitok. Aku sesuk iki budal ning Bojonegoro esuk karo Punut karo Pak Kirun. Sitok Dance Brazil ya Mas ya. Ayo. Cara jelas tenan iki. Ya jajar Mas jajar. Kurang ajar aja. Dance Brazil ya. Iki lek nang bangkonge aku gugan lho sesuk. Ya aku semumet ngawur iki. Ayo. Goyang Brazil. Dance Brazil. Iki mau tak dilok sungguh ku aku dhewe ning. Saiki mau Dance Brazil kudu lemes ya Mas ya. Yo. Goyang berhasil. Sabtu